anu ngelotok. Ngelotok. Dari kita apa ngelotok? Ngamu berarti mau adonannya terus dikai yang kering ngono. Heeh. Ngombo lo, Ma. Kan tipi-tipi kae. Ngombo tanglu. Jajal tipi-tipi kok apa? Seneng. Tang loro, tang loro ben tuwa ngono ngomek enggak. Irungnya bisa ketok merekah. Hah? Irungmu tambah ketok merekah. Ada di gudang kan? Ya, aku nggak minum. Terus ya? Nanas. Ada nidang di bangi luar, nggak melotot, nggak panas. Wah. Oh, aku hilang nih, tiba-tiba. Itu saring. Wah, petes. Berarti enggak kayak petes tulitan. Kak. Kayak nganu, koyo meme koyo. Pepek ngene ta? Apa yang mau campurane? Bawang, brambang, lombok. Salah. Ngono karo asem ngono. Wae modelene kene sik. Dewe. Hitam-hitam dewe kayak gitu. Tuku yo renek, tutup. Ternyata gak betul lho, yang tutupnya kayak nganu kok. Jangan tutup banget. Males ya, kadang orang dadi lho gawe kireng. Berarti orang-orang bisa sepenuhnya ya? Gung. Ya apa ini? Kita embuh. Wis ndang ulek. Coba oke wis. Mentum apa? Kak. Ndang ulek lah. Ini bawang sama merica. Kurang legi ya. Wong gawe cireng ora ahli nih, ya, Mas. Buh. Aku lho. Sing kurung ketom bo pengen. Bapak digoreng melur-melur. Malah saiki nek wis nek pengen gek terus ndak gawe iki terus arep mangan. Wis gak pengen. Gak pengen yo Pak, wis kesel dhisik. Lah iya, boleh do tutup. Nek ora tutup. Nek pagi teman dilalai entek. Piye? Mau apa ya bumbune iki, Mang? Bawang karo uyah tok. Iki Mang. Mbah. Enggak ada. Enggak digoreng lah. Ini tepungnya. Ini kok ada operator digoreng? Enggak kok. Enggak kan? Ya masak apa enggak tuh? Ini kan seger aja ini. Kok ganji teman-teman ya. Se. Iki karek gotongi mengarep lho. Ya. Wis oleh entok sama. Oleh. Gelotok. Dari kita apa gelotok? Cek. Kirong tak urip nih. Terung diri di bengkin ini ya. Sik kurang banyu. Eh, ngono kurang banyu. Sik kurang banyu. Enggak. Enggak, Deng.
langsung pulang. Hmm. Kosong ini ya? Gak. Oh, iki sementing demblok demblok. Iku ngono apa? Tetep kanji iki. Heeh. Oh, ngono berarti mau adonane terus dikeki sing kering ngono. Heeh. Sing ngombo lho, Ma. Kok ning tipi-tipi kae. Ngombo talu. Jajal tipi-tipi kok apa? Seneng. Tang loro bentu, wowo nono mek mudah. Jajal. Sing mek mek mek. Harusnya enggak gitu, Mbak. SBN-ne lah. Iki kudu tambah pengen. Iki engko lek tau digoreng mbuh. Mbuh dadine kepiye wis mbuh iki engko. Spene yo guys yo, jarno wis. Wajahe mirip-mirip to, Mas. Gur mirip wis mbuh lah. Ini ketem dilaleng kok enak. Besok kan kene bingung mbuh piye tak kerat. Ngawur. Sing penting kenyil ngono lah yo wis to. Tapi nek sing jobone kriuk enggak. Engko biasanya rada adem peloh lho. Iya. Adem kan mesti peloh. Karena nenek-nenek itu lebih tuh cuma tuh teruter-teruter macam nyeprok. Eh, apa mau sendiri kok? Tula-tula kan kata tiba kan pengen makan nyeprok. Jadi kayak ini kan melaku-metu. Panganan apa tuh iki wong. Tapi mampu kelek ku demu petang udah. Rata-rata reksona aku. Aku ora oleh lho. Aduh. Aku puwegen nek ning jaba. Ero wong wedok. Wedok. Mambu wong wedok sing kelek kucing beh kudu mutah. Beh, baru kali ini aku ngrasane kelekku dhewe kecing. Iki ngrasane dhewe. Berarti wong-wong ngono ora ora tau direksonai paling ya. Sing tak kan tuh direksone ora tembus to, Mas. Ya mbok nyatane aku ngono kaya nganti sedina. Sik megole Rexona. Aku tau Rexona apa ya sing mencegah bau tapi nek dhek enggak enek ambune, ambune gak enek blas. Oh, pengen mungkin sing gak wangi. Heeh, natural. Pengenmu kok gak wangi tapi latengi. Aku kan tahu gara-gara aku mien tahu tuku Rexona semprot. Loh, kok gak mambu apa-apa tapi menahan gak mambu kelek iki mau loh. Tapi gak enek rasane apa-apa. Tapi jane lek wis gawe kaya bangsane deodoran ngono kuwi mau tetengi ya. Kan lek koyo pas ning gym ngono kae ada yang gym. Lek gak Rexona gak kaya kan yo mambu keringat tapi campur wangi ta. Iya. Lek deodoran. Campur wangi nama deodoran. Ya Rexona deodoran. Ini merek to, Mas? Coba nyebut merek. Wis mbok cebut kuwi. Aja nyebut merek Rexona aja. Jadi lek wong sing kok ngetengi ngono berarti orang gaya. Blas ra gaya ngene. Kayak semap. Ya kanji paling. Delodok ning ngono kan. Kelek. Ngatukul. Kurang nyemlek lho, tangan loro, gewer-wer-wer-wer ngono kan. Nah, dadi yakin dadi sesuk dodol iki. Ya lagi males aku ngomong anis kesel sik. Males ngene. Ngono lho. Ben nyeprok ngono kan ditumbuk-tumbuk ngene. Nah, diulet-ulet njeroneh-njeroneh ngono. Wis gah. Nah, lho. Api. Tapi rata-rata yang dodol kene dijual dadakan ya. Karena nek dek yo kuwi mau jare mau mulai saat adem ngono mau. Yen dadak goreng, Pak. Dadak goreng sik engko lek sepira kerepo enak mapan arep bersantai ya goreng. Goreng. Ki aku arep padu sik. Engko sampean sing goreng. Ya. Kuwi ngene iki gak apa ngono jare. Gak apa-apa. Apa-apa ya? Ngono lek kagian polah ngene kuwi. Ngomong ini lho, Bang. Kok orang yang lain nih? Yang wajah ini kan. Yes. Mau, guys, radati tenang. Eh, radati, guys. Radati, Pri. Pri, radati.
Irunge iso ketok merekah. Hah? Irungmu tambah ketok merekah. Ngene mau baling. Kuatel irunge. Wes. Ukurannya ya. Ya, kita ngatur sa. Nah, cilik-cilik kan satu. Aku harang ke petes sama? Ke petes dulu? Gawe yo, petes nganu petes sirang ya nih. Kita goreng, kita goreng, odong, odong. Zotok. Aromanya mantul. Ayammu enak ayamnya malang. Lupuk mah. Dan koyo. Lupuk kayak kan di pipi. Dan persis kayak di pipi. Ada Terus ya. Tapi yang kemarin itu perutnya gayan kan, kayak gayan itu rapi rapi tuh ngaji ya. Lah mau, tak Arab tak jatuh punya sore lagi, sore aku nanti. Jangan pintar kan. Mas kenapa kamu belajar ini? Om, es jamu es batu kan lo yo. Lah om sing anu, sing nonton. Ya kan kan menonton sing nonton ini kan. Dengan noin. Jajan lagi juga. Teksturnya. Nanas. Ada nidang di bagian luar nggak melotot nanti panas. Panas guys. Ini pinggirnya kurang tadi mah kurang. Iya, ambre crispy jawabannya. Ya mantap teman-teman. Kalau bah, tukel cari baju Arya. Dari Rizal pun termata aja kemarin. Badugel. Oke, lanjut kita makan sama-sama ya. Terima kasih teman-teman yang sudah support channel kami. Nah, ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.